Assalamualaikum, teng mriki kula lan rencang kula badhe njelasaken piwulang teks anekdot. Tepangaken nami kula Celing Alicia lan rencang kula Zikrul Laili. Teks anekdot mujudake teks ringkes kang lucu lan bisa nglelipur pamaos utawa pamireng, sarta asipat nyemoni utawa nyindir tumrap kahanan tartamtu. Karakteristik teks anekdot ya iku guyonane ngandhut pasemon, wewarah lan utawa ngan. Isine nyritakake lelakone paraga utawa wong penting. Mupangate minangka sarana kritik sosial lan hiburan. Dene crita lucu, bener-bener nyritakake crita lucu. Dagelan ya iku lawakan utawa adegan kang bisa nuwuhake banyolan. Lelucon lumrahe arupa crita cerkak utawa susunan pacelaton kang sifate lucu. Plesetan ing basa Jawa diarani cangkriman blenderan. Plesetan sejatine ukara pranyatan kang bisa gawe bingung yen carane maca salah. Tuladhane ya iku lampu apa nek dipecah malah metu uwong. Wangsulane ya iku lampu toko sing lagi tutup. Tulisan Latin macane saka ngendi? Wangsulane ya iku macane ya saka alas. Jinise anekdot non fiksi nyritakake prastawa kang nyata kanthi tokoh lan latar kang sebenere. Anekdot fiksi nyritakake crita fiksi utawa khayal nggunakake tokoh lan latar khayalan. Adhedhasar tujuane anekdot kapérang dadi 3 ya iku anekdot kritik, anekdot naséhat, anekdot hiburan. Struktur anekdot 1. Janturan ya iku andharan umum kang nggambarake mula bukaning crita. Sing keloro pawadon ya iku perangan kang ngandharake pawadaning utawa latar belakange crita. Sing katelu prakara ya iku perangan crita kang nggambarake kahanan kang gawat utawa janggal. Sing kepapat wasana ya iku kahanan pungkasaning crita. Kagunaané anekdot ya iku 1. Anekdot digunakake kanggo menehi pitutur. Sing kaloro anekdot digunakake kanggo menehi kritik. Sing katelu anekdot digunakake kanggo ngawiti wawan rembug utawa ngawiti karangan. Sing kepapat anekdot digunakake kanggo ngregengake swasana. Cekap semanten atur kula njelasaken ngenani piwulang anekdot. Mugi-mugi napa ingkang kawula maturaken wonten wiguna lan manfaatipun. Bilih kathah lepatipun kula nyuwun agunge ngapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.